Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku, para putra siswa kelas pitu sing tak tresnani, sugeng pepanggihan ana ing piwulangan basa Jawa sesarengan kalian kawula Bapak Budi Ariyanto. Anak-anakku, para putra siswa kelas pitu sing tak tresnani, ana ing kalodhangan iki kita bebarengan arep sinau ing babagan serat wulang reh pupuh sinom. Kepriye tuladhane tembang sinom, kepriye isi lan gancarane, lan kepriye paugerane tembang sinom? Ayo padha disemak bebarengan pratelan ing ngisor iki. Anak-anakku, para putra siswa kabeh sing tak tresnani, Serat Wulang Reh iku anggitane utawa karangane Sunan Pakubuwana Sekawan, raja ana ing Kraton Surakarta Hadiningrat ing taun 1788 nganti taun 1820. Ana ing Serat Wulang Reh pupuh sinom iku ana 33 pada utawa 33 bait. Isine pupuh sinom yaiku bab dasar-dasaring tingkah laku. Dene watake pupuh sinom yaiku grapyak, semanak, tresna asih, cantas, trengginas, lan renyah. Tuladhane tembang sinom Serat Wulang Reh pupuh sinom pada siji. Ambeke kang wus utama tan ngendhak gunaning jalmi, ame guna ing aguna, sasolahe kudu bathi, pintere den alingi, bodhone ditaka ngayun, pamriye den ina, mring padha padaning jalmi, suka bungah den ina sapadha padha. Tegese tembang macapat pupuh sinom pada siji. Ambeke kang wus utama, tegese watak kang becik iku. Tan ngendhak gunaning jalmi, tegese ora ngece marang wong liya. Amiguna ing aguna, tegese migunani tumrap wong liya. Sasolahe kudu bathi, tegese apa kang dilakoni iku tansah gawe penake wong liya. Pintere den alingi, tegese pintere ora diketok-ketokake. Bodhone didokok ngayun, tegese malah bodhone sing diketokake. Pamriye den ina, tegese supaya dianggep asor utawa ina. Mring padha padaning jalmi, tegese aja ngarani ana sing nganggep luwih. Suka bungah den ina sapadha-padha, tegese ikhlas diina lan dianggep asor dening wong liya.
Dene isi lan gancarane serat ulang reh pupus sinom padha siji iku nuduhake marang kita supaya nduweni watak kang becik, yaiku aja sombong, aja gumedhe, ngremehake lan ngina marang wong liya. Rumangsa luwih apik, luwih pinter tinimbang wong liya. Tembang kasebut uga ngandhani supaya urip iku tansah migunani marang wong liya lan tansah gawe kepenake wong akeh, ora malah kosok balene. Titenane wong sing ora sombong yaiku kapinterane ditutupi, malah bodhone sing diketokake, supaya wong liya nganggep bodho ora dianggep pinter. Malah yen diarani bodho ditampa ngono wae kanthi ikhlas. Tuladhane tembang sinom serat ulang reh pupuh sinom padha loro. Ingsun uga tan mangkono bali lukang sun alingi kapisan sodo kok ngarsa isen menek den arani bali lune angluwihi nanging tenanipun cupluk suprandene jroning tias lumaku ing aran wasis tanpa ngrasa prandene sugih rita. Tegese tembang macapat pupuh sinom padha loro. Ingsun uga tan mangkono, tegese aku durung bisa kaya ngono. Balilu kang sun alingi, tegese bodhoku sing dak tutupi. Kabisan sun dokok ngarsa, tegese pinterku sing dak katonake. Isin men nek den arani, tegese isin yen diarani. Balilune angluwihi, tegese ngluwihi wong sing bodho. Nanging tenanipun cubluk, nanging tenane isih bodho. Suprandene jroning tias, tegese kamangka ing batin uga. Lumaku ing aran wasis, tegese kepengin dianggep pinter. Tanpa ngrasa prandene sugih carita, tegese ora ngrasa yen wong liya jane mung nganggep gedebus. Isi lan gancarane serat ulang reh pupuh sinom padha loro. Serat ulang reh pupuh sinom padha loro iku nuduhake yen sabenere Sunan Pakubuwana sekawan sing ngarang tembang iki sabenere durung bisa nglakoni kaya sing dituturake. Ing batin panjenengane uga pengin diarani pinter, emoh lan isin yen diarani bodho. Malah pintere sing dikatonake lan bodhone sing didelikake. Kamangka biasane wong kang kepengin ngatonake kapinterane iku malah diarani sok dening wong akeh, sok pinter, sok ngerti, dianggep ketebus dening wong akeh. Anak-anakku, para putra siswa kelas 7 sing tak tresnani, iku mau tuladane isi lan gancarane tembang sinom. Banjur saiki kepriye guru gatrane
guru wilangane lan guru lagune tembang sinom iku. Guru gatra yaiku cacahing gatra saben sapada utawa jumlah baris utawa larik pada setiap bait. Ayo coba saiki diitung guru gatrane tembang sinom iku ana pira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dadi guru gatrane tembang sinom iku ana 9. Sawise guru gatra, saiki guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sagatra utawa jumlah suku kata pada setiap baris atau larik. Anak-anakku, para putra siswa kabeh sing tak tresnani, ayo saiki bebarengan ngitung guru wilangane tembang sinom. Baris 1, am, be, ke, kang, wus, u, to, mo. 8. Tan, ngen, ndak, gu, na, ning, jal, mi. 8. A, mi, gu, no, ing, a, gu, no. 8. Sa, so, la, he, ku, du, ba, ti. 8. Pin, te, re, den, a, li, ngi. 7. Bu, du, ne, di, do, kok, ngayun. 8. Pam, mri, he, den, i, no, o. 7. Mring, po, do, pa, da, ning, jal, mi. 8. Su, ko, bu, ngah, den, i, no, sa, po, do, po, do. 12. Dadi guru wilangane tembang sinom yaiku 8, 8, 8, 8, 7, 8, 7, 8, 12. Dene guru lagu yaiku tibaning swara utawa huruf vokal ana ing pungkasane gatra. Anak-anakku, ayo saiki digoleki bebarengan guru lagune tembang sinom. A, I, A, I, I, U, A, I, A. Jadi guru lagune tembang sinom yaiku A, I, A, I, I, U, A, I, A. Anak-anakku, para putra siswa kabeh, guru gatra, guru wilangan lan guru lagu iku pakem. Maksude kabeh tembang sinom iku nduweni guru gatra, guru wilangan lan guru lagu sing padha. Anak-anakku, para putra siswa kelas 7 sing tak tresnani, iku mau tuladane tembang sinom, isi lan gancarane sarta paugerane tembang sinom. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten pigunanipun tumrap kita sedaya.
Cekap semanten, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.